sifate wong kang perang fi sabilillahi krono ngluhuraken agamane Allah. Wallahu Gusti Allah a'lam iku dan kang bohong mudaneni biman wong yujahidu kang jihad sopoman fi sabilillahi fi sabilillahi krono ngluhuraken agamane Allah. Kama salisari miku kaya sepadane wong kang poso alko ini kang sholat bengi. Jadi wong sing jihad fisabilillah ya, iku ibarat kaya wong awane poso bengine sholat dalu. Lah sapa sing jihad fisabilillah? Gusti Allah sing mati. Ono wong ketoki jihad fisabilillah padahal bukan fisabilillah tapi jihad fisabilid dunya. Ono sing jihad fisabil syaitan. Ya. Lah ya wong Islam, ya wong Islam berperang lho ya. Hah? Piye kok? Wanu jihad fisabilillah apa fisabil syaitan? Jihad fisabilillah tenan ya kaya dene awake wong poso begini kok wong salat dalu wa tawakkal tawafa lamun mencari sapa Allah hu ing mujahid ayu khila ayya tawalfa sapa Allah hu ing mujahid fi sabilihi al jannata ing swarga au yurji Allah bali sapa Allah hu ing mujahid fi sabilihi saliman halimong kang selamat maa ajre meninggal sartane upah awoni maten utawa jarahan perang rawau seriwayan yui hadis asyikot di sebuah imam utama ajre meninggal sartane ganjaran ya, awoni maten utawa jarahan perang rawau seriwayan yui hadis asyikot di sebuah imam Bukhari Muslim. Gusti Allah nanggung nanggung di wong sing jihad fisabilillah ditanggung apa? Lamun no mati dilebono swarga lamun no urip oleh ganjaran utawa oleh ghanimah. Tapi ini kapan wong Islam wong Islam perang tawuran iku sing peplok sapa? Sing peplok sapa? Sing peplok ya
kafir kok oplok seneng ya iki. Ayo tambah dibombong ngono ya. Mungkin salah satu didanai dari ngono.